tiang wujud tembok paksi Mbak Mutiara sitik-sitik bene roto kabeh ya Bro Kiramba ya Mas Duh, aku tersinggung sampun iki Mbak Limbo. Nggih, Pak Lusina, nggih, sentosan. Kang Gareng. Wonten Jawa, Pak. Nggih. Stase sore sakipun wiwit ringkitan wau nggih wonten dalang cilik. Ekstra dalang dari Sri Manunggal SMP Negeri 1 Ponorogo. Nggih menika wonten dalang kalih. Setunggal Arganata Prayudyatama putra Bapak Marji saking pariwisata menika nggih. Ingkang napa kalih? Nggih kalih nggih menika Dewangga Risang Prabu Aji menika putra Bapak Guritno Purba Carita saking Badegan. Wah luar biasa. Nggih sing bakal nerusne perjuangan iki Nggih generasi penerus. Nadyan to isih SMP Kang Gareng. Cekelane apik, tatawane apik, serba apik pokoke. Nah, nggih menika mugi-mugi dados dalang ingkang kuncara bawana. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah nggih. Iki diterusne. Terus angke Kang Gareng. Nggih, Nah, niki Mbak Utari, Mbak Sela, Najwa, Mutiara. Monggo. Nggih, monggo Mas, nyuwun sepotipun. Nggih, monggo. Mbak Utari, Mbak Najwa, kali Mbak Mutiara. Mbak Sela, Mbak Mutiara. Monggo. Monggo, yuk. Iku semut-semutan padahal. Nah, iki semut tenan lha apa semut gajah. Iki semut balung. Iku semut-semutan lah. Sing etan dhewe semut melu gajah. Ya semut gajah. Mbak Utari, Mbak Najwa, Mbak Sela, kali Mbak Mutiara. Kang Gareng, Mbak Sela menika anak didike kula. Alhamdulillah. Janten Menika SMP 2 Ponorogo. Sapunika sampun dateng SMKI 8 Surakarta. kelas pinten, Dok? kelas 10 Oh, jos, bapake muga-muga dadi siji. Nggih, rumiyin anak didike Mas Benggol wonten ing SMP 2 Ponorogo. Saniki sampun wonten ing SMK 8 utawi SMKI. Nah, Solo ke Surakarta. Nggih. Iya anak buahmu ta, Bol? Oh, iki sepeda pacar asido. Dirasai iku kok. Wonten pamunggutan lelagon Mas Mas. Nggih, podang kuning sak bawane. Oh, nggih, podang kuning niki digilir nggih, Mas. Bawanipun digilir. Nggih. Digilir ke Mbak Mutiara. Oh, Langsung terakhir ke Mbak Utari. Nah, monggo Mbak Mutiara. tiang wujud tembok paksi Mbak Mutiara, sitik-sitik bene roto kabeh ya
ya Bu ya. Iya siap. Rada dhuwur sithik awakmu. Isik SMP. Nggih, isik SMP iki niku ora masalah. Bablas sing semester 7. Nano. Halus manis nangsa Dikangkuk ya penak. Penak diturutanipun pas Mas Marsudi. Kuliah, sekolah, kuliah, omah. Monggo ya Mas. Monggo. Monggo. Sesuai giliran pencarian. Monggo. golek si bocah senar Mbak Sela. ibu Mbak Najwa. nyanding bisa dadi Mbak Utari. Tombol apa? Monggo. Giliran sih kok senengane nemoni. Kok ngene iki rombo ya Mas. Tuh, Aku tersinggung. Yo. Tombo. Ugi sampun Kang Gareng katur nggih matur pandu nanggenipun nenggane kawula menika Bapak Camat sekecamatan Bapak Camat Sekabupaten Ponorogo khususipun nggih menika Pak Camat Badegan ingkang kula hormati matur nuwun berkahipun nggih. Monggo, Mbak. Ugi saking PLT Pak Lurah Tanjungrejo Kang Gareng ugi rawuh matur panuwun rawuhipun Sampun. nggih monggo. Mbak Bu.
Alhamdulillah, matur luar biasa nggih. Matur nuwun. Mbak Mutiara. Kang Gareng. Nggih. Matur panuwun dumateng nggih menika Mas Arif Panggung. Menika saking Karanggebang Jetis. Karanggebang Jetis. Nggih. Panggungipun mugi dipun sediani lighting. Menika nggih saking Pak Arif. Oke Mas Arif. Nggih, Global Production. Wah, jan luar biasa nggih. Matur nuwun mugi-mugi berkah-berkah tansah